Telapakan kanggo ngempakno urip, sing ciki jenenge kemiren. Mulane menungso gampang iri. Kudu mupus tumbung urip. Nah, jenenge kentol. Saiki sampeyan duwe lho tak utang galeng olak serotong betotol. Ini carane sampeyan tak kei gambaran lan petunjuk tulisan. Carane kala cakra sekeng kala manjine nok ngene ilmu kala cakra. Ono cara basa wala godhong saiki wis tak ono semono padha bakang mati pati kelelet. Lah iki manggone lungguh ana cara kok mawon. Ono cara apa itu banyu mak pimpinan. Banyu kudu kesre. Menungso manggon mbek kene. Siji namanya telapakan kanggo ngempakno urip, sing ciki jenenge kemiren. Mulane menungso gampang iri. Kudu mupus tumbung urip. Nah, jenenge kentol. Saiki sampeyan duwe lho tak utang galeng olak serotong betotol. Nggih. Kok apa nek jarane mendhuwur kok jenenge udel iku sering jagat. Mulane Mekah mangan kok tengah. Iya. Iku sering jagat. Jadi nek dodo iki arane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho kena apa kok darane Nabi Muhammad nikmatno uripmu. Maksudnya nikmat, ya ini kan Allah ngarepe Gusti kang Maha Kuwasa. Malah nek digelek kene. Saiki wong sak jagat aku kepengin ro, iya rupane sing kuwasa. Kan ana jenenge Gusti Allah Tuhan Pangeran. Lho kena apa kok gak ono wujude? Nek ndi wujude wong ngono sak jagat kok iso? Wujude sing kuwasa iku manggon awak sampean dhewe. Saiki sampean sembahyang nyebut namane sapa? Allahu Akbar. Allah kan namane lho awak sampean. Mulane anggon sak jagat iso, gak ngarep turu sing kuwasa. Terus kok bayang. Ya. Saiki wong adzan Nabi Muhammad katut mek siji. Sampeyan adzan tak krungokne. Mulane wong adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyebut nama Allah. Nabi Muhammad mek situ. Sampeyan adzan tak tunggokane, mulane mek siji. Mergo Nabi Muhammad mek situ. Gak perlu rebut komentar. Sing rebut komentar ku apa? Guru iso ngendhalekno urip dunya iki sapa sing uripno. Saiki sampean tak badhe tok lho guru ngaran ero. Sampean lak wis urip sih. Lah sampean iso urip iku kedunungan apa? Nek sampean iso badhe aku tak megurun sampean. Sampean urip lak wis urip lho. Lah tak takoni kedunungane urip lho sampean wis urip kok tak takoni kedunungane urip. Dunungan apa aku kok iso urip? Pripun niku, Pak? Anak-anak kok iso urip kedunungan sukma karo nyawa. Nek sampean gak kedunungan iku gak iso urip. Iya. Kalau mati masuk mana sih, lah gak mati. Iya. Mulane wong ayo digeleki kok pengadege urip. Ora gampang aku mumpung urip kliru. Sing darani ngaji rasa. Ya iku manungsa sak temene ngene menungso ya iku. Sinau urip, sinau laku ning urip. sinau laku ning urip. Gak oleh diucapno. Cuma ae kita dudono lungguhe tok. Okasane biyen ngono. Gune guru ditewancine gak oleh diucapno. Soale kalau cakra pusate ilmu. Saiki hono cara kok sawale mek banyu. Lah, banyu kudu pusate sumber nduk endi sekaing ilmu lungguhe kala cakra. Lan disebut kala cakra sekaing kala nek ngene manusa iku manjine ning kala cakra. Kala cakra iku 7 macem. Lah iku dadi 14 nek diwaca. Cuma aku gak oleh diwaca kasus. Besok nek gurung diwancine sing nglungguhi ilmu kala cakra atau diweno sapa-sapa dadi dicapno. Selagine anakmu dhewe aja olah-olah. Nek gurung diwancine kok buka. Soale iku apa? Padha karo aksara Jawa nek diwaca diwalik ngumpul nyawa. Saiki 50 dadi 47. Nek diwaca pindho dadi 40. Mulane sak lek dicapno. Asline kalau cakra selagine gurung iso dilungguhi jrek. Maksudnya apa kok dilungguhi jrek? Madhep mantep apa sing dilakoni. Melajari ilmu cakra. Jadi sampean tak kei tulisane sampean sawang tok sampean waca sak jroning ati kala cakra. Cuma ae ilmu kala cakra iki
gak oleh digunakno selagi ini gurung pite wanci ini iso nglungguhi kala cakra. Soale kala cakra iki sing kanggonan iku seh. Ora kok sembarangan. Soale iki macane nek diwaca sak lare percuma. Sampeyan saiki gak tak dudono carane. Sampeyan iso maca tok tapi gak dudono carane percuma. Dadi iki ora dudono carane, sampeyan tak kei gambaran lan petunjuk tulisan. Nggih, gambaran. Sekarang ini kala cakra sekeng kala manjinge nggone ilmu kala cakra. Bono cara dosa wala nggo bodhong saiki wis gak ana sing ana padha bathang wong mati pating keleler. Lah iki manggone lungguh ana cara kok manggone nduk kene. Bono cara kok iku banyu nek tuntunan. Banyu kudu kusre sumber. Sekeng maceme ilmu lungguh nek kala cakra iki manglan sing nganggonan iki. Seh nek yai saiki ustad saiki gak duwe sing duwe iku seh sing umure tua-tua biyen tapi iki wis gak ono sing kanggonan. Mangane kita tutup gak sembarangan nek sampean kepengin pelajari sampean moro dhewe nek wis guru madhep-madhep aku ya gak wani mbukakno. Soale kalau nek gak sembarangan nek segala ilmu kena. Soale iki nek digunakno diwaca sak lare iku mangan awake dhewe. Dibaca siji yuda sukma lan ngawa wis dilungguhi plek gak masalah mergo wis madhep mantep wis nggunakno arane kala cakra iku wujude